Ketemu maneh karo Bu An, kepriye kabare bocah-bocah dina iki? Muga-muga kabeh padha sehat lan luwih sregep anggone sinau. Ing kesempatan iki, Bu An arep bahas materi basa Jawa Wulangan siji guyub rukun pasinaon siji Gladen siji niteni geguritan ada dasar tema. Materi iki kanggo anak-anak ibu sing kelas 4. Soko buku Tantri Basa kelas 4 kaca 3 nganti 7. Ibu langsung wae anggone bahas iki. Ulangan siji temane guyub rukun iki bocah-bocah sinau pasinaon siji model teks pinilih teks geguritan tema guyub rukun. Ing pasinaon siji iki, para siswa bakal tepungan karo teks geguritan kanthi tema guyub rukun. Supaya tepung karo teks geguritan iku, para siswa kaajak ngrampungake rong garapan. Garapan kasiji magepokan karo maca lan niteni geguritan adhedhasar temane, dene garapan loro sesambungan karo njlentrehake struktur teks geguritan. Ibu terus saking bahas gladen kasiji iki niteni geguritan ada dasar tema. Sadurunge maca geguritan kanthi tema guyub rukun wangsulana pitakon-pitakon iki. Pitakon sing kasiji, apa bocah-bocah wis tau krungu tembung geguritan? Mestine bocah-bocah wis tau krungu. Pitakon sing nomor loro, geguritan ing basa Indonesia diarani apa? Perlu bocah-bocah mangerteni menawa geguritan ing basa Indonesia iku diarani puisi. Pitakon sing nomor telu, apa kowe wis tau maca geguritan? Yen bocah-bocah wis tau, dijawab wis tau. Pitakon sing nomor papat, apa ira-iraan utawa judul geguritan sing tau kok waca? Iki bocah-bocah bisa jawab dhewe. Sing nomor 5, apa sing kok rasakake nalika maca geguritan? Sing dirasakake bisa sedih utawa susah, bisa uga seneng. Geguritan yaiku puisi basa Jawa gagrag anyar utawa modern kang ora kaiket dening paugeran utawa aturan sing gumathok. Bebas jumlah larik ing saben pada utawa bait. Bebas jumlahe padha lan bebas pilihan tembung kang digunakake. Sing penting isine mentes lan pantes. Nalika penulis utawa panggurit ngarang teks geguritan, penulis miwiti kanthi netepake tema karangan, yaiku gagasan pokok sing arep diandharake sajroning tulisan. Sabanjure tema iku nduweni mupangat dadi wadahe karangan. Tegese karangan ora oleh metu utawa mlenceng saka tema utawa wadah sing wis ditetepake. Kanggo wong sing maca teks geguritan sing wis dadi, tema geguritan bisa ditemokake kanthi cara maca geguritan kang titih lan yen perlu dibolan-baleni. Supaya luwih cetha wacanen teks geguritan iki lan tindakno ayahan sabanjure. Iki ibu macaake teks kasiji yaiku geguritan sing ira-irane gong. Gong. Dening Aulia Azizah. Dak deleng gong kumantung ing gayur. Ana sing cilik, ana sing gedhe. Endah disawang kepenak dirungu. Kabeh nunggu giliran ditabuh. Ora ana sing meri drengki. Ora ana sing cupet budine. Ora ana sing rumangsa dikualonake. Ora beda karo kula wargaku. Adik nyapu latar, aku ngumbah motor. Ibu tata dahar, bapak tindak kantor. Kabeh meres keringet, meres pikir. Gong, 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 adem ayem. Ibu terusake maca teks geguritan sing kaloro kanthi ira-iraan tim futsal.
tim futsal dening Ali Akbar. Acong, Amir, Jaka, Ketut lan Asep tunggal desa tunggal komplek. Cong, iki sepatuku gawenen. Mir, iki banyuku ombenen. Jak, Tut, Sep, aku sing nggawa bal. Bocah limo ngepuh keringet. Bal bunder genti diuber. Disaduk mlebu gawangi kiper. Mainmu apik. Tendanganmu hebat. Untung aku sing mbok operi. Bombong atiku duwe kanca kowe. Ibu macaake teks geguritan sing katelu kanthi ira-iraan Sapu Sada. Sapu Sada dening Astuti. Jumat asri resik lan sehat. Cancut taliwondo nandur kabecikan. Cilik gedhe bagus ayu ora mung padha gumuyu. Ora tinggal gelanggang colong playu. Tumuju adiwiyata murih rahayu. Cerah agawe bubrah rukun agawe santoso. Guyub rukun kaya Sapu Sada. Ibu terusake bahas materi kawruh sapolo. Tembung adem ayem tegese atine rumangsa tentrem. Banjur tembung bombong tegese seneng banget. Tembung cancut taliwondo tegese nyambut gawe. Tembung cupet budine tegese ora bisa tumindak becik. Tembung dikualonake tegese dianggep kaya anak kualon utawa anak tiri. Tembung drengki tegese ora seneng yen wong liya nemu bejo. Tembung gayor tegese alat kanggo nyantolake gong. Tembung meres kringet tegese nyambut gawe tenanan utawa ngepuh kringet. Lan iki tembung tinggal gelanggang colong payu tegese ninggalake pakaryan sing dadi tanggung jawabe. Sawise maca teks geguritan kanthi permati, sabanjure temokno temane teks geguritan kasebut kanthi njangkepi tabel ing ngisor iki. Ira-iraan sing kasiji yaiku gong temane guyub rukun ing kulawarga. Ira-iraan sing kaloro tim futsal temane guyub rukun ing masyarakat. Lan ira-iraan sing katelu Sapu Sada temane guyub rukun ing sekolah. Ibu wis cukup anggone bahas materi iki, muga-muga iki bisa mbiyantu anggone bocah-bocah padha sinau basa Jawa. Matur nuwun.